tindak pundi mae pade tindak pundi kati ngaren yen tindak wae kok mboten numpak taksi jur dewean nopo ora wati tinimbang nganggur kula purun ngrencangi. Larasan mas alias kebetulan nggih monggo janjane kata rada kabotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula pijeti. Alhamdulillah topel wong lekan kolek momongan niki mae pada blonjo opo pindahan. Ampun gelapan jaman ampun mujiwan nggih wonten mae kula rada anyaran anak songo. Alhamdulillah awan-awan lunga blonjo ning pasar paing senajan rondo kanggo kura patek penting naik Semarang mat kulekan apa anting-anting dosumalang jaben rondo dijamin kempleng. Wah wis aku sih kempleng loh mak anggih mak ya yang penting pokoknya pun pedes-pedes ya mak ya gak itu kempleng karena anakku ya yo ya yo. Endak pundi emak pada tindak pundi katingaren yen tindak wae mboten numpak taksi jur dewean nopo mboten wati timbang anggur kalang pulun ngrencangi. Larasan mas alias kebetulan ya ya yo belanjane kata rata kabotan ya ya yo yen purun mas enggal enggal ngrencangi tekan topel wong akan golek ngomongan niki plonco apa mae arep pindahan. Ampun gelap mas deng ampun kujiwa kula ronda anyaran anakku songo. Awan-awan lu ngeplonco neng pasar paing weng-weng senajan rondo rapate penting neng Semarang mas gelang apa anting-anting jok sumalang jepen rondo dijamin kempleng. Jan kempleng tenang mae suatane gayeng mae ganti lagi mak sikil kelopot dredek rakar karuan iki.